Monster, monster lho. Telak iki lho. Penjer ngene. Lurus aja. ya. Kanan, kanan, terus. Ringanan kok ngiri. Ngarep iki. Ngarep ngiri. Iya. Kok senter awakmu? Pak, kanan. Kanan. Ya duduki kira ngarep iki sih. Mosok ngono mang. Ya Allah. Lurus. Iki nek belok ngiri nang warung Robo kono. Kali. Iya. Lurus. Ngarepe wong kok belok ngiri. Kiri. Lurus. Ini kanan nih kiper. Pot kiper kanan. Kene. Kanan kono kanan. Kanan iku ndise kanan. Iki ta. Iya. Pot kiper. Iya. Lurus. Lurus, lurus. Lurus. Ngiri. Lurus. Parkir. Di sini parkirnya. Parkir kene. Iya. Aduh, rezeki. Loh, mancing oleh timbel. Oleh timbel siji, loro, telu. Telu ya. Ampura di desinanya. Kira itu. Kilo, ngene kilo mancing ngene lho. Lagi lho. Kelas setan ngene iki mancing. Iki gopong raket ta iki. Ngarep. Oke. Ini arep. Mana anak kucing iki? Iya, Man. Ini anak muda. Ini kupang. Oke. Oke. Happy. Mayan. Woi. Woi. Masuk. Kata ai wae. Ya ki. Loh. Wote iki lho. Ya ki wote. Oke. Nguncalno rek. Wis kepethek ta iku mang videone rek. Wis rek lho. Mantap.
Ya, poin kedua. Poin kedua. 1 kilo ini. Yang pertama mang setengah paling seperempat. Ya. Yang kedua ini Khairil Fishing. 1 kilo up. Sayang gak melok narik aku. Lah aku nak ngarepe pas nguncalno. Dikondo. Ya disaut ae ngomong durung ilang pakane. Masuk. Ayo kata uncal maneh. Arek embung njaluk setrek watang dituruti ya. Setrek watang temenan ae. Dawa pisan. 3 meter ono iki. Awake lo ucul ae. Bocol. Urip ya. Urip. Delok sikile iku lho karo iki lho, buntute mbekar iki lho. Mati ora. Buntute iku lho mbekar. Sik urip ya. Iya. Sarapan. Nah. Sarapan krekbong. Monggo lur, monggo. Cerah. Angin yo sepi, lamuke sepi. Kari ngenteni rezekine sing teko, sik durung mudhun. Babone. Mocal hituk miber ucul. Cepet. Sak piro ya? Gak ana anuan blas ta. Gak ana dul-dul blas. Moncer nang tambak. Dalane kelem. Kena. Oh kena gede ya? Oke. Lanjutkan kawan. Halus saya lek gede iku. Aman lah iku. Halus. Ya entar. Halus saya. Dimong sik kawan. Ampun ya. Ano. Dimong sik kawan. Joran melengking. Cari milki, Bos. Joran melengking. Ayo terus. Sabar sik. Bilang Kak Wani nggan rek. Ora terus no. Si ono kono ado aja. Wis ono karep. Sapira iki? Waduh gak nggo serok rek. Kan wae cek. Kak. Telak iki koyo telak. Melengking. Joran melengking. Ayo.
Iya sik. Pokok aja kendoni. Ngono ae sik. Enggak selalu nyerah. Ayo nyerah, Mbah. Nyerah, Mbah iku. Iya, ono pinggir. Ono pinggir. Oh, iku. Sembilan. Tukang. Iya, tukang kau pede. Tukang ternyata tukang. Seretan ini. Seretan ke darat ngono. Tapi kuat ngangkat itu ya. Kuat ya wes. Kawan ya. Tukang kawan. Ini. Sini no. Rono iki lho. Bulat rono ya. Awas kepatil. Sik, cekelan senare. Cekelan anu senare ae. Senare. Alhamdulillah. Akhirnya tukangnya. Terus ate turu. Awas, unggano kene. Unggano mana kene? Unggano kene. Main bos. Monster lho. Telak iki lho. Pinggir kene. Oke, baik. Sepatu Sepatu. Doan iwake. Oke, baik. Bang. Oleh bang iwak lumba-lumba. Terus ini loh. Gendeng ini. Yang sing turu sama tangi. Aduh, gak baik babon. Ya bener babon, tapi babon lumba-lumba. Ya Allah. Tukang amin iki kondase. Iso lho weteng iki loncut. Ngondok kawat gede. Iya. Astagfirullah. Pesonae wong mancing bandeng. Sobo wis padha teko nang Pulo Dem. Pengasapan dulu kawan, pengasapan. Oke, angler.
Pagi kawan. Jam 5 jare pen mantuk. Jam piro pen? Tiga ekor. Masih 3 ekor. Mana bu? Peting. Loh, Peting. iya. OTW kate koncone kate OTW 1 iki. No, Lanjut iki. iki lanjut awak dhewe. Yang 2. Mas Yanto kate mulai tugas negara. Si enak paling. Enak ya enak. Tapi led ya.